Oke guys, ini bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Lali Mantan TV, anak kos anak rantau. Nanti mbak, walah ya, ki bantale wakeh ning kene kabeh guys, soalnya ki mang lagi bar ditokne di PM terus digerojok udan ya toh. Terus digerojok udan. Iki ning kene lagi mulai gawe kupat pemirsa. Ini yang desa kene lagi dong gawe kupat lagi kupat. Lagi ber ngene iki berbondong-bondong gawe kupat. Nek jaman dhisik iki nganu ya Pak ya. Kupati janure ijo ya. Ijo. Ijo sing tuwek. Lah nek iki khusus gawe lembek. Nggih niki lho Mbak Pri. Rinjing. Teng niki teng empar rinjinge jenengan rinjinge Mbak Pri. Rinjing lho emang di TK Empar rinjing lah sampean mau pas ngana jadi wangsole pas buat nenten oke oh iya iya iki wis disiap no oke mbak Prisik Rien amit niki oleh-oleh keng Blitar amit mbak Pring nge Lombok nge Merbatin mbak Pring nge Angger anding tertanding omah lombok. Wah, setan tuh. Saestu power des hot niku. Lombok setan, matur nuwun ya. Nggih, nggih. Nggih. Saya lomboke banyak rezeki. Amin. Lombok sudah disiapkan pemirsa. Lombok ini nanti salah emang wes yang nyaman emang harus diwenehi. Ki dikene. Sapa dulu-dulu retok, guys. Sing cedek lah intine. Ki sing sak tumbuh ki biasa besti. Besti apa? Mbak Yun, Mbak Yun. Jadi kene iki lagi mulai arep kupatan pemirsa ya. Apa wijenenge? Ngodok lontong. Ngodok lontong, godok kupat, godok. Godok apa jenenge? Lepet iki lagi-laginan. Nek Kertosono kono gak nganggo nganu Mbak Pri, gak nganggo dino. Pokok bar bodo ya pengen gawe-gawe langsung diindum-indumne ngono. Jadi ogak coro bancaan terus hari khusus ngono gak coro ngono. Terlambat. Enggak nggih beda. Beda desa, beda niku, beda coro. Sama dong. Tapi tujuane intine padha kupatan yo kupatan. Nggih. Nembe ndamel. Nah, yang kini jenenge bodoh kupati bodoh kecil pemirsa dan itu serentak hari yang ditentukan oleh desa kuabeh gae terus mari ngono bancaan tapi ora ditentukan dari desa emang adatnya dari nenek moyang wis ngono kuwi maksudnya sama nenek moyang pokoknya seminggu pokoknya dari wis ke zaman dhisik intine pemirsa ya ke zaman bahula kelompok iblis ke zaman Wali Songo jadi kangen sampai nak kangen toh biasanya ada pecicilan yang desa ya dah lah ini suasana yang desa hai nama kang nganu Buten. Kang setel kendu jaga image tuh nengok sekitar kalau rumah gerandong nih boleh nih tayo asli ini wonge cangkeme blak-blakan guys ya tromono anak neng kono kan mengikuti alur ngikuti liane kalem melu kalem ngonek wis gandong balik neng gone kandangnya yo cangkeme ngablak ya karo sugeng ngeliatin karo kang lan sugeng ngeliatin yo kang sepuntene nek enek klentak klentune soalnya aku mengurung pemirsa iki dadi tak dudono to sampean mesti yo nganu oh suwi gak ketemu kang Cep suwi gak ketemu Mbak Yun lah ya enek kang sing teko akeh lho akeh jere kata sing kangen kali kata sing kangen brengosen ini lho brengosen jendit sing biatin kang sepunten ini nanti kelentak kelentune emang aja sus guys terus aku sing ngurung ki assalamualaikum ki bestiku bestiku gak kupat guys ya Allah kupatnya api-api kupatnya kok cilik man ini mbak ya Allah lagi kupat apa ini mbak malah kupate cuwili bergae mergo cilik ya Allah akhirnya ketemu Mbak Yun wisan pembesar Mbak Yun aku sugeng riyadin Mbak Yun sepunten nenek enten kelentak kelentune iya podo-podo aku ya nek-nek kelentune aku ya
maaf no. Nggih, Mbak. Aduh, yuk matur suwun Mbak ngan griyane diresiki. Yo no. Om arep sik sing resiki Mbak Yun pemirsa. Lho nganu iki ditinggal kae Pak Mungke. Rutinku wajan turut-turut ndur kompor iki tak buka. Enak Pak Bungku masak. Oh nggih, suwan paling paling saking suwene kuwi lho. Lali. Alah mentok kuwi lho. Lah kan asline kan digawa ning Kertosono, lek aku ne lali. Apa jenenge? Apa jelantah-jelantah tak. Wis imut. Resik. Bet, bos. Wah, aku risih nek enek apa-apa ngono kok. Lombok Mbak iku kok ngene Mbak. Lombok ning saking Mbak Darti. Kono ki pewanen lombok. Lombok ngene Mbak Darti. Nggih. Digawani akeh nggih. Lombok setan. Iku jare Mbak Darti panen dhewe iki. Pan panen tegale lombok Mbak sing lombok. Iki jare nek iki cilik-cilik dipek ning nggure omah. Lah yo panen. Nggih. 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 Sing neng Tegalan kulon jadi malah sak malah biji-biji gede-gede malah gede gede nah. Kates sesok. Sesok mantap. Sesok kupatan pemirsa. Sesok wis kupatan kene. Senen. Dadi sesok ije godhog-godhoge sesok. Iya. Matur nuwun ya lho Mbak Darti, makasih. Yuk lanjut yuk. Suwon Mbak. Iya. Ya suwon Mbak. Oh iya Mbak, kok ngono? Apa? Tak terneng kae beras. Dulu saya cuma cilingin dia aku rasa soalnya tak kon jupuk dhewe gak. Lah kuwi cilik iso blarake cilik ya. Aku iso nggih kerangkane tok iki. Beras pas tuku. Wis mari ngono rosna gak iso. Kan tak wehno Mbak Yun bareng. Lah dhewe cepet-cepet lali gong diwehno. Tapi tak kon jupuk dhewe yo gak wani. Sopo? Mbak Yun beras kae lah. Wong ngono kon jupuk dhewe ini gak wani guys Mbak Yun iki. Arki, suasana nih deso, deso. Arki, nyusin. Ada yang kangen Arki? Nek sing kangen Arki pura, kimeng. Iya turun nih, terus spill dong tidurnya. Si neng jubo. Spill tidurnya. Kembali udan. Lo aplah aplah gitu. Aplah aplah. Nengki bareng mangan ya aplah aplah. Ngantor nih bos. Aplah aplah. Turun nih semua ngantang ngantang. Ini saya aplah aplah. Lo, aplah aplah. Iya. Ayu nih jangan kok blorong. Duh, imut ya. Imut ya pemirsa ya. Imut banget. Kimang bae wis rene guys adil lagi teko mengi Mbah Wedoki langsung mrene. Balanang, balanang mrene. Walah, aku mung diomong incang kan aku langsung rene. Tapi ya sepurane aku bukane kok nganu boros apa piye. Duitku karek sithik. Yo. Kon eng nganu golekno dhuwit ya, aku njaluk dhuwit nang. Malah yo mbah. Enake nganu iki kase 500 iki. Aku gak duwe nek 1000 ngono. Nek kanti yo engko digolek ngene pipi yo wis engko ae pisan. Wong wis sugeng yatim karo mbah iki. Wis ya. Wis mong. Oke, kita lanjut ke mana ini? Singapura. Ya, Singapura. Mas, nganterin Mas Alan kok. Lanjut ya, lanjut sik ya pemirsa. Gimang barudan pemirsa kene bar gerimis barudan. Lah. Gimang yo ngene iki. Apa jenenge barudan yo? Apa ngene iki jenenge? Mendung. Mendung. Mendung tanpa udan. Eh ngono blurah sik. Nggae lombok blurah sik. Tapi gak wani syuting aku ning jero pemirsa ya kita pateni sik. Soalnya aku sungkan, the power of sungkan. Oh, latare bulurahe wombo. Dhisik awake dhewe turu ning kono. Ning mes pas aurunge omahe dadi ak ya. Ade turu ning mes ditulung bulurah. Turu ning mes kan omahe dhisik sebelah kene to guys sing tinggoni wi dulu sebelah mes ini. Lah kita dulu tidur di mes itu karena huru-hara ning gone bae karena dijaraki sama saudara-saudara yang lain. Cus. Mungkin ayahku gak wani shopping jeruk. Lanwon. Bu. Bu. Blura. Bu. Bu.
gene ngek-ngek iki. Mesti suarane nawang ta suarane anu gene. Gene suarane nawang ta suarane anu gene. Delok kon syutinge aku. Iki arep ning gone elektrisik guys ya. Soale bulurah ge enek pemirsa. Paling nek wonge ning gone Mbah Sri. Mbah Sri wi wong tuane. Mbak Niti lho guys, sampeyan Mbak Niti kae. Lanjut ke rumahnya Letri kalau Mbah Kliwon. Oke. Walah jagonge wis saloke kene iki wis do mucuki guys. Wis do mucuki. Enek sing panen, enek sing urung dipucuki ngono kuwi. Akeh wis do mulai panen. Sing ndi iki? Lho. Iki nggone lek ngadi wis pucukan wayahe panen. Iki nggone lek ngadi wis dipanen. Maste wis dipucuki karep panen iki. Karep panen tok. Iki sing dhisik dipukleki sak motor lho, guys. Yo. Wakah. Arimawas, Bro. Saiki wis tuwek, wis ora iso dipelas, wong wis di nganu. Wis dijupuk e. Ini Mbah Carek. Mbah Carek kawak. Belok besti, belok lah kalau cek don jengkruk neng arepan kalo, walalah, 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 iya besti, lah kupatnya sak pentel kering kalo dek ya, marki, lah, tidak kupatnya cewek cilik kalo ni. Lega tuku ngene nanang. Lha wi entuke kon ndi? Oh, tuku ngene keriting. Ngene keriting. Nyah ki. Jajane. Ya Allah. Ah, wedi aku. Komplitar ki. Iya. Yang nyaman mong ya tak kae sadah kuwi. Banaspati. Trah. Po wedhus kuwi lomboke tenan ngerit. Aku enggak tau ngerit Mbak. Sugeng riyadin bosku. Purane ya bos, nenek klera-klerune. Mbah Kliwon gak enak. Wah, Mbah Kliwon ternyata ya yo gak. Kok ngapa iku? Aduh, ah. Klera-klerune sing enom ya aku jek murah. Oh, padha-padha li. Nek ndek beras ya gore tak gawane. Pitik-pitik wedhus. Bojone jajan-jajan ae li. Bar kolungo. Eh ya rokok-rokok ya Samsu. Ngorong. Sugeng riyadin Mbah sepurane Mbah nenek klera-klerune. Purane sing akeh. Ya ngene iki guys, kene iki nek bulan bodo kecil ngene iki terah rame. Maksud iki wong gawe kupat karena jenenge nek ning kene kupatane bodo kecil. Bodo kecil. Salim. Salim. Cip, cip. Nek karo aku rada wedi guys nek karo Karajis manut. Loh, lu gelem nok biarin tak gelem. Tapi api ya, api. Api. Apa iki? Donat. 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 Mau mbah kok melet-melet ini tuh? Dulu melet-melet nih? Kenapa kayak lu? Mbak lu kok melet-melet ini tuh? Lu astagfirullah. Oh, melet-melet lah ini lu jajanannya lu berah lu pih gitu gak apa-apa harus semangat. Jajanan akeh dipangan. Ini kita nganu guys, jajanan lebarannya Letri. Ini ada. Iki opo? Sik. Siji, lho. Iki enek roti kertas. Mergo enek kertas e. Roti kertas iki. Kiriman. Roti Sumatera jek guys tak delok. Tak rasane ning ilat njoget ora. Bismillah. Nak. Azril, nek konguan spill lu. Sripeng gedang.
bawang. Warna bawang disuntik ikan. Nang kerasa peng ya. Mana? Piye? Ngene no. Won lah. Alhamdulillah, makasih no. Makasih. Calim. Calim, oke okay, to. Omajis. Omajis. Makasih. Cium, Om Ajis cium. Cium. Om Ajis cium. Cium. Cium, cium. Cium. Marat. Tos. Petos e. Nang kene, Bu. Mbah, iku njup peran sing kathah. Nggih. Jajan iki roti. Jajan apa? Jajan lombok kuwi ora jajan apa-apa kok. Ya Allah, dadi sandal jinjet kok kuwi ngono kok. Gak nggowo, Mas teh gak iso nggowo, nggowo gombale brengku tok. Loh. Lah kon ngapakno serakon bentuk campok. Makasih. Singgahna. Simpen. Mendung, guys. Mendung. Wah. Kilo sing panen gede nih ya iki, guys. Lho juragan. Amin. Si kaya iki, pake panen kuintalan. Untuk 700 sak. Edian. Si kaya iki. Iki padahal sing dislepe rong bar. Mang saloke ning nggone Mbah Wowi jadi dislep sesuk jadi. Pak Yudi lho. Kuwi sing kuwi perang-perang atau sakput sing ngrobot. Putri radang. Kula salaman ning kono. Aku tak salaman ning kono sih pemirsa. Tak cus sesek ae. Nyah, 10-10 ya. Ki dhek anyar iki, Nduk. Ditrae. Makasih, Mas. Ki sing cilik Ahmed. Makasih, Mas. Lah, Nduk, kok cuma kali ya lah. Alah. Ahmed. Nggih. Ayo, melu. Ayo. Ayo ngene Mbak Lia. Oh, wedi karo Mbah Nober. Kakak ning gone lek ngadi pemirsa. Ayo. Lho si kaya malah njaluk amplop lho. Engko e sultan kok malah njaluk amplop. Lha awakmu e kaya raya kok. Sultan jare njaluk amplop. Guyon guys, ngene guyon. Aduh, emang kaya lalia lomboknya. Sugeng riatin mbah sepunten nih, anak kelentak-kelentun nih. Lu mbak gak mulai yung? Oh, neng Arab pantesan, lek ngadi semangat. Geng riatin yung nembe. Mbak Rah mulai sing di rumah guys. Sing duwe omah. Wah si kaya, masya Allah, duwete. Gak. Segeng liatin lek, sepurane nek nek kelera kleru nih. Segeng liatin mbak. Lho tenang. Hahaha. Barah istirahat gak kilo. Lo apa sih? Lek. Di.
Kembang apa iki? Lah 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 lah, iki lho gelombang cinta. Ora. Tuh. Tuh. Dek kok. Melu-melu ora. Kembang apa iki, Mbak? Nggih, nggih. Ojone aku ora ngerti sing lho. Yo, susah lah isen wonge. Minum ya, sudah pengen gas. Kepetel ya, malah gelundung. Susah. Allah pemirsa, ternyata PTM Mbah Mun sudah tewas semua. ngendok angkrem sing leh sampean kae kae to. Nika tesik nembe angkrem. Alah sentoyoran. Mendelik. Ya lho. Diomongi yo nglayem. PTM enek sing wis mati. Gondeng dicupuk lah arahku sore. Lah sore wis dibelek tri. Pitikmu sing telu wis gak muleh. Muleh si tok-tok sing tele-tele sembuh ning ndi? Ya wis. Carbo kembleng nulari gonamu. Ya malah nulari liyane. Malah nulari. Ayo. Ayo. Geger ngajak muleh pemirsa. Ayo. Piye? Gendong. Ketok mak cepil. Ketok samit. Lu arep mik lho. Mik ah. Mik mama. Mik mama. Ayo mik mama. Mik mama. Coba lihat ya pemirsa, bisa tak gobo ya. Delok. Delok. Ya wis ngono ya guys ya. Makasih banyak support buat semua family online di Indonesia luar negeri. Family Blitar, Waru, Kertosono, Blurungawi. Kalih handu Lombok rong bar engko dilanjut engko ae. Ya sintine ya ikilah suasana Tlaga Tuwung ya guys. Sampean sing kangen rindu suasana kene ya wis didudohno. Sithik-sithik kene iki nek arep riyo kecilan ya ngono kuwi medun. Pok makasih banyak supportnya buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo lali ngene-ngene le. Ojo lali tutu-tutu labang-abang, tutu-tutu labang-abang, lali mantan TV, anak kos, anak rantau los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.